Miat langening kalang iwan aklar wandamu uncar Om Dino nirka kunang Surab sorotetan badang ka sor lan pajari Om Om Purnameng gegana dasare mangsa katiga Om Himo anak bengi ing ucongan jala nen karya wigena Pemiwah sining wana Waraksa kung tinunu Waudo wis purna anggenira bentak perang Bendrayapati tangkep Jaja Takerudira silih lungkih genti kalindih parandene datan wonten kurban ali dumetes Rudra Ageng mluku mledhaking punarpa katitik para wadya bala mundur kanthi isih tinggal gelanggang colong-playing nguncati payudan parandene Nata Agung ing Mandura giya lumaksana angwadi wonten pundi ingkang putra Samba Wisnu Brata kadherekaken Alendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna
Gyoming kawungkir sengkan-sengkan anut bamping kaparing lemah miring geger menggerang-gerah gugur. Sakwunyu tumeka ing puncaking arga. Surya wis ketingal manjing Bantala. Peteng dedet leliwengan parandene datan kendelang kendel maksana mulat ing gegana. Mendung kang ketingal angendanu. Kumedhaping Kartika lamet-lamati tutuping mega larutan wenten ingkang kahiksi. Ingkang kinira boring lampah amung kumelaping lidah klawan tadhit. Pungun tiasing kalbu ngagung mandura kadhiraken Nalindra Drawati. Daya-daya nglajengaken ing anggenipun maksana ngwadi Raden Sumbu Wisnu Brata ingkang sampun lar kasaten parang Garuda. Siniget ingkang wenten madyaning marga rikating kocap glise wong kang munggal kawi. Bundita ingkang kinarya sambeting carita nahanto ingkang pinuju lenggah wonten ing kayangan Dandang Manguri tugu Sang Pandya Bathari Durga nampi Kundurira Narendra saking parejeng jejuluk Prabu Wiramadewa mewah ketingal Piswanira ingkang putra para baju barat tinon saking Mandrawa Mawa Kumara Piswanira para wadyabala wau. Andreng kang puspita rum katyuping samirana Suhrabata Pitana. Ananging menika warnanira pasitran gondol mayit. Yen to kacandra papan kang gawat kliwat-liwat wingit kepati bebasan satu mara satu mati Dewa Mara Kelayu. Ingkang nira pratandha wonten sipating kukila mibrang ngungkuli pasitran klayang luntak ludira sirna margalayu. Yekti datan mokal awit papaning jim setan priprayangan engklek-engklek balung acandak
Lasita ingkang minangka pangarsaning pasitren Sang Hyang Bathari Durga. Sipating rayeksi ingkang kepareng hamengku sekathahing para baju parat. Sinajan sipating raseksi saklangkung sekti mandraguna persasat. Agal bisa ngungkuli gunung lembut bisa ngungkuli banyu. Bebasan pinunjuling apa-apa proseding karep. Lenggah siniwaka kepareng abiyantara kejahi namung. Nalindra panrejing kang jejuluk Prabu Wirombadewa. Tan kantun Piswanira ingkang putra pun Jarumaya. Tan menten sabawaning walang alisik gegodhongan datane Basan Rono datan mampah. Sang Hyang Bathari Durga ya pirsa ingkang samya marasiba mangkono wijil pangudi asmara indring kang ya sing lisan nangkul kinempit-kempit hirim-hirim kembang popong taratebang rarayungan rarayungan rumambat wit liyan wes semukang mawur aras tobat lae ora to mengko Jarumaya prayogakna luwih dhising kowe ngadhep ana ngarsanipun ibu kula panaku Jarumaya. Ladalah. Abodleng iblis lanat lakune padha cek-cekan. Nur inggih Kanjeng Ibu. Sampun seklangkung prayogi wiswanipun ingkang putra pun Jarumaya.
Namung kepareng ingkang putra pun Jarumaya nyaosaken sembah pabekti mugi kunjung wonten ngandhap pada paduka Kanjeng Ibu. Ya wis tak tampa kula. Gawe pompong penggalipun ibu ora liwat. Pangestunipun ibu mara gage tampanana kula. Kula cadhong asta kalih kula petetelaken wonten jaja mugi samangkin daerana daya kasantosanipun ingkang putra pun Jarumaya. Dikepenake luwih dhisik kula. Aku bakal ndangu kelawan kadangmu. Nalendra saka panrejing ingkang jejuluk anak Prabu Wirambadéwa kang wektu dina iki wis kuntur nang ngarsanipun ibu kula. Kula sembanggaken Kanjeng Ibu Bathari Durga. Ora bakal sisih panturu kula niki kaya anakku lanang ingkang banget tak tresnani. Wirambadéwa padha kanthi raharja. Pisuwanmu ana ngarsanipun ibu kula. Kula inggih Kanjeng Ibu Bathari Durga. Awis saking pangestunipun Kanjeng Ibu Bathari Durga lulus raharja tan manggih beda setunggal punapa. Bektinipun ingkang putra kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Ibu Bathari Durga. Ya wis tak tampa kula. Pangestuku mara gage tampanana kula Wirambadéwa. Yen to ketingal kula cadhong asta kalih kacancang sak bucek weni kagayuting werdaya tumapaking jaja. Ndadosna caya nur cahya ora daging kayuwanan. Aten Kanjeng Ibu. Bagus kula. Dikepenake luwih dhisik engko mung ngadhep. Mangestuaken dawuh sampun seklangkung prayogi biswanipun ingkang putra pun Wirambadéwa. Sawise asut napas asapun ngriwi. Pun ibu bakal mundhut pirsa kepiye parandarunane kula. Rikala semana nggonmu kepengin nyuwun wejangan ilmu saka ngarsanipun ibu kula nanging syarate ora ana liya kejaba amungkunmu kudu bisa mboyong wujuding kembang wijaya kusuma antuk gawe apa ora kula. Mara gage matur kanthi wijang satala-tala kula Wirambadéwa. Lho nggih Kanjeng Ibu. Awis saking pangestunipun Kanjeng Ibu Pandya Bathari Durga. Ingkang putra pun Wirambadéwa saged manggihaken negari Ndrawati. Kula sampun klampah catur netra saben jakong kelawan nata Ndrawati. Sampun kula aturaken menggah sedya kula badhe nyuwun ngampil wujuding kembang wijaya kusuma nanging manipun sampun ngantos sing sakmangke Kanjeng Ibu Bathari Durga nglepataken dhateng kula. Agengipun paring pidana dhateng kula. Paring deduka dhateng Kang Putra. Panunipun Kanjeng Ibu anggenipun kula supados mboyong wujuding kembang wijaya kusuma gagal wigartan antuk karya mekaten Kanjeng Ibu. Sigra bala kang tumingal prangacampu samya medali liratane tawi leteng kota dayangkung manguncang nidi benjang sangaji mijil terus ta Surawilaka kaya buta sing regil. Nyonya wis ora dadi apa kula. Bakune wektu dina iki wis mangerteni sepira jembar rupake Praja Ndrawati. Ganti dina ganti wektu. Besok tak utus maneh kowe kudu bisa nglembut pusaka Ndrawati kulup. Sumene sawetara kula kae kaya ana suwaning titah ngarcapada ingkang bakal suwana ngarsanipun ibu kula mara gage mundur sawetara nggih Wirambadéwa.
Om kaget risang kabirangu rinangkul ginempit kempit ora bakal sisih pantululun iki kaya putulun Lesmana Dakumara padha becik pisuwan kita kulup nuwun inggih Kanjeng Eyang awis saking pangestunipun Kanjeng Eyang Bathari Daraga lulus raharja piswanipun ingkang wayah pun Lesmana Dakumara ingkang wayah nyaosaken sembah pambekti mugi kunjuk wonten ngantap pebadanipun Kanjeng Eyang Bathari Daraga Kanjeng Eyang ya wis tak tampa kulup gawe bombong penggalipun Eyang ora liwat pangestuku wae maragake tampanana kulup kula pundi wonten mestaka samangke mugi dadosna jimat pariperadaking kayuwanan Kanjeng Eyang diprayogake luwih dhisik anggonmu ngadhep ana ngarsanipun ibu ya ngger bocah bagus sampun seklangkung prayogi piswanipun ingkang wayah pun saroja binangun sawise asun napas asat punang riwe nitik sambang liring semu lekering wedana jaiting netra suwanmu sumengko pengawak bojro ndamar sasi ana wigati apa kulup maragake matur kanthi wijang satala-tala kulup ana inggih Kanjeng Eyang Pandya Bathari Daraga yektosipun ingkang wayah kapireng alok ing para kawula negari Ngastina mandhapipun para kanca rawangkula yen to boten dangu malih Jawata badhe matedhaken wujuding kanugrahan ingkang winastan wahyu cakraning rat. Iya bener kaya mangkono kula banjur karepmu apa? Kula menika putra Ngastina, putra Nalendra Ngastina Prabu Duryudana. Samangke salengseripun Kanjeng Rama Duryudana ingkang wayah piyambak ingkang samangke kedah dados pengayom utawi dados ratu wonten ing Praja Ngastina. Petengkreng dadi ratu kepenak. Pengin mangan ana sing ngladeni. Kula kepengin ngombe wonten ingkang ngladeni mekaten Kanjeng Eyang. Lah banjur karsamu apa? Awit menika mujudaken wahyu kanalendran, kula badhe nyuwun pangestu sartanipun badhe nyuwun pambiyantu wonten ngarsanipun Kanjeng Eyang Pandya Bathari Durga. Kados pundi samangke menggasrananipun dimen samangke ingkang wayah saged kasinungan wujuding kanugrahan ingkang winastan wahyu cakraning rat mekaten Kanjeng Eyang. Alah dalah. Bagus. Bagus pinter kowe putuku Saroja Binangun. Nggonmu kepengin dadi ratuning Praja Ngastina sak suwene samengko yen to ramamu wis lengser keprabon kulup. Kono ibu samengko bakal paring pambiyantu kelawan jeneng kita. Aja susah, aja sumelang, aja kuwatir ya ngger bocah bagus, bocah bagus. Pun ibu samengko bakal paring pambiyantu nanging ana syarat pitukane ya ngger. Menggasrananipun lan syaratipun kados pundi? Syarat menapa kemawon ingkang wayah badhe ngleksanani menawi sakmangke Kanjeng Eyang badhe nyuwun wujuding pitumbasan badhe kula paringi utawi kula caosi.
Ora kaya mangkono ya kulup. Syarate ora angel kok kulup. Besok yen to jeneng kita wis temeka mati. Sukmamu dadi wadya balanipun eyang. Wandamu dadi pangane baju barat kepiye kulup. Syarate namung menika kula sagah Kanjeng Eyang ya yen to kaya mangkono bagus. Syarat kang kaping pindho dimen samengko jeneng kita saya sampurna anggone nampa wujuding kanugrahaning Bathara Wahyu Cakranerat jeneng kita kudu mangonake teteki mangonake tapa brata ana madyaning wana Minangsraya sago apa ora ngger. Nek menika kula kok mboten sagah. Kula menika mboten nate nglampahi prihatos. Ngelih sedina mawon kula mboten kiyat Kanjeng Eyang, Kanjeng Eyang. Aja kaya mangkono ya kulup. Timen samengko saya sampurna anggonmu nampa kanugrahaning Bathara. Kowe samengko kudu nindakake utawa teteki ana madyaning wana Minangsraya ya kulup. Nanging janji lho Eyang. Sasampunipun kula nindakaken teteki samangke ingkang wayah saged kasinungan kanugrahan Bathara wujud Wahyu Cakraningrat. Aja kuwatir kulup. Samengko pun ibu bakal melu bebantu ngupadi ana ngendi? Tununging kanugrahan ya kulup. Yen to menawi ngaten ingkang wayah badhe nyuwun pamit wonten ngarsanipun Kanjeng Eyang. Badhe nindakaken teteki wonten madyaning wana Minangsraya Kanjeng Eyang ingkang paitno ngati-ati aja nganti tinggal tukulan prayoga putuku bocah bagus. Rampak lakunira prapteng rono majararum nyandak otombak lambeyan bedang ong paring adhawuh Kanjeng Ibu. Mula wektu dina iki aja nganti ditegakake putuku Saroja binangon anggone bakal nindakake teteki. Budhal kabeh para wadyabala baju barat kulup. Supaya jejampangi kelawan putuku Saroja Kusuma anggone bakal nindakake teteki kulup. Terang terwaca dawuh Kanjeng Ibu Bathari Durga keparenga ingkang putra nyuwun pamit sartanipun nyuwun tambahi pangestu. Kacandra lamping pura baju barat kinaran jejampangi lampaira putra Ngastina nenggih Raden Saroja Kusuma nenggih ingkang dumunung wonten ing Kahyangan Cakra Kembang dewa ingkang wewisik pukulun Kamajaya nampi piswanira Sang Wahyu Cakraningrat mangkono alun pangudi asmarane ndring kang dereng kawiyo sing lisan.
Saya dalwararas abyor sorot lintang kanggo medhap titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita karengganing budyanira sang Dwijawara ambrengeng kumaraning Madubranta ora toko mangkono Wahyu Cakraningrat wonten timbaling adhawuh pukulun kepareng nimbali dhateng kula pun Wahyu Cakraningrat pukulun sumurupa gulup jeneng kita tak suwun ngadhep ana ngarsa ulun awit wektu dina iki wis tumeka wahyane mangsa kala samengko jeneng kita kudu angwadi panitisan kang sejati gulup mula samengko aja nganti sisip anggonmu ngwadi kelawan panitisan kang sejati samengko golek ana satriya utawa putra Nalindra ingkang demen nindakake teteki musuh raga ana ngersaning Bathara ingkang datandarbeni watak adigang adiku ngadiguna kulup kawula nuwun inggih lajeng kepareng bedal menjang menapa anggenipun kula nguwadi panitisan mengko dhisik kulup wektu dene iki maragake mapana aning sumping ulun kaya ana bebaya kang bakal nempuh kelawan jeneng kita kulup Wahyu Cakraningrat tan samar pamoring suksma tan samar pamoring suksma sinusmaya winaya ing asopi simimpen telenging kalbu Kya manjing wonten sumpira Sang Wahyu Cakraningrat ucapa ingkang bletek-bletek saking katebian nenggih Pandya Bathari Durga kula aja nganti kaget aku sing teka kula
badhe sisip menika Pandya Bathari Durga. Kaya mangkono bener apa kang dadi aturmu Kulupamajaya? Wektu dina iki wewenanging Wahyu Cakranerat ana asta kita kulup mara gage ulungna. Samengko bakal tak paringake putra Ngastina putuku Saraja Kusuma kulup. Diagungi pangarsawa paduka Pukulun Bathari Durga. Yektosipun Wahyu Cakranerat sakmake sampun ngupadi panitisan kang sejati sampun mandhap wonten ing Aracapada Pandya Bathari Durga. Kowe aja goro kelawan pun ibu. Samengko aja nganti goro kowe ya kulup. Yen nganti goro aja takon dosa. Kelakon tak percaya wektu dina iki kulup. Redo mawur sang mangawur-awur urahan tengarane ngajurit kong maguru kongso tetekaya butul-butula cinarita kocapo rikala semana Pandya Bathari Durga pirsa dunungipun Sang Wahyu Cakranerat mapan wonten ing sumpingira Pukulun Kamajaya. Gya kapandeng punang sumping temah pecah. Wahyu Cakranerat oncat den bucung Pandya Bathari Durga wau. Aja mangklop. Gake mandheg kok kowe Cakranerat. Ilir-ilir Andure mesu ilir la ijo rayu-rayu tak segota mantenanya Raras kang naras gatine kondo. Gudhup kempedhap kadya kedheping kenya tinari krama. Hangalilotan karnan ronton Panjrasidi. Tidem permanem pranawing tiluka sinewu gupitane Brahmana kang kapadaning isih.
Dupi wus dumugi tengahing lampah dering wonten sambeting kandha yekti hamung sinela wileting basa larikaning panyundra ending swasana. Dasare mangsa Kartika abya kang taranggana hases lemek nyeblake klabut warni biru moyo-moyo tuhang lam-lam yen to Cinandra pating galebyar pating selorot panayah rerenggane sutya kang sinebaring babut